Dino turu. Mari turu luwe panganan. Wah, kenapa apa rek? Kok cepol mentah ini? Ya apa ya? Dimangan ini. Wah, nang mere area panganan balik. Tombok, luwih tombok. Lan Wun. Loh, Pak Male. Belum kene le, apa le? Napa le? Cek oke. Dengare ana perlu apa le? Anu le. Ana apa-apa nganjel weteng. Kan maisu teri weteng. Oh nek kanjel weteng ah. Ono ndek mburi. Saya tak jemokno. Laya-laya wae nang kene. Kajal weteng kok leye-leye napa arep. Ya wis leye. Aduh. Turu maneh. Yo kanjel weteng iki. Apa iki le? Jek kanjel weteng iki le. Kanjel weteng panganan le. Lu ngomong lek panganan le. Wong gak ngomong njaluk kanjel weteng tak iki le. Kanjel Apa sih kanjel panganan ono